Oke lur, lur jenenge proses pengecapan pisau dapur lho. Ki ngecapi wilah lho sadurunge pisau dapur. Tontonan terus cara tinggal iki. Ada. Tuh nenek iki. Lho. Iki sing jenenge wilah iki. Iki sing jenenge wilah. Tumbang niki. Iki sing jenenge paron, iki jenenge wilah. Iki cape iki lho. Ngecapi ngono lho. Ben enak jenenge. Pas nih antara nikir iki enggak terlalu kene, ora terlalu lengkene, ora terlalu niki. Minimal segini banyak. Ini sesuai nih. Jadi yo ngono iki dadi wae carane iki nek dengan tutup nontok power iki carane cap pas nih sih lho kula rati pas nengko ini gitu like, comment, subscribe ben berkembang video kami lho ini kok berarti kok bur gini kok tak berbolong kui proses selanjutnya proses pengecapannya urung sampai kui tonton terus videonya loh ben tambah semangat. Pokoknya di sarung tangan, di masker wis mesti ben terhindar keamanan minimal sedikit ben kena tangan bargi kok dikelompokno kabeh tau wotone baru dibur ngono proses iki ngono kuwi ono wis dadi ngene iki kok dikelompokno kabeh wis dibur ngono kuwi lur. Oke lur, tonton video selanjutnya. Semangat kabeh, muga sehat selalu.